Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dulur-dulurku kabeh sing kangen ning channel Cak Percil Real. AED duwe program anyar, kita punya program baru yang dinamakan judulnya apa ya iki? Apa mau? Podcast pinggir. Oh iya. Judulnya apa ya? Aku ki sebab pengen podcast. Aku biasa lah melok podcast wong-wong, tapi ning omahku dhewe kok ngene ya. Tapi ndak apa-apa lah. Sementing dige sampean seneng, sampean minta yo request sapa lah kita bisa mengondisikan bintang tamu, tetap kita hubungi request jenengan. Jadi terima kasih untuk subscribe, sing like, komen. Iki jane enggak podcast sih. Aku pengen ngobrol, ngobrol nyantai. Sebab nyantai itu sebab cara ning pinggir kali, nek pinggir sawah kuwi enak. Dan bintang tamu pada siang hari ini luar biasa. Kita datangkan dari jauh-jauh hari. Hei, Su. Su. Gue apa ning ndi? Sopo? Hei, Tang Batang, opo? Kowe iki lha apa ning ndi? Ngeplek doro. Pasti kowe. Ngeplek doro iki lho opo, Mas? Weruh doro ku ora, Mas. Ya ora enak lagi ini doro ku ora enak. Oh, tak keplek ilang. Mbok ilang mbok di kelas ni ae wong doro wong wedokane kelas wong doro ora ikhlas. Cangkemmu doa Mas aku. Weruh lho, kowe tak dadekne bintang tamu iki. Piye carane kancane ora bayar bintang tamu, Dek? Kayak gini, tak ada bintang tamu. Sorry bos, luwe, bintang tamu yang kemarin tuh saya telepon nggak bisa, iki anak iki. Jadi tepuk tangan, aplaus untuk yang di rumah, untuk Deni Caknan, luar biasa. Tepuk tangan, Ojo. Ya, oke. Okay. Assalamualaikum. Oke, gue nggak pakai ambulan loh mas aku. Hei, iki jenenge udeng. Oh ya udeng, wancamu ya dagelan. Ndak paham carane nggih udeng. Lah udeng wae blubler mas kamu. Kayak dasmu kayak bentet. Iki setelan cah nom, Mas. Udeng iki. Ya ora enak to, Ger. Setelan cah nom kuwi ora enak ngono kuwi lek jenenge. Kayak acara apa to? Ora enak. Ya ora enak acara. Lah ngundang aku rene nyapa? Lah sing ngundang ya sapa wong kuwi apik golek doro. Matamu kuwi anu kok iso. Lah ora enak ngono, Mas. Yo iki mau kan acting. Oh, acting kuwi karep apa acting? Iya. Iki podcast. Karepe aku ndagel diwangi yo. Iki podcast. Loh, lucu ta? Ya ora blas. Iki podcast, aku iki podcast. Lah, aku wis gawe podcast kok gawe podcast gak aku. Loh, ganti. Piye ta? Aja nyaing-nyaingi. Sing nyaingi apa? Segini wong wis dhewe. Loh iya, tapi kan aku iki pengen podcast koyo nggonmu sing rame. Podcast iki modal. Loh, masa murah iki modal gede lho. Lagi masa sawah sopo sampai bongbong aku nyewo. Lah, tak kira sawahmu cok. Iki nyewo saya nenek masamu. Eh, orang lagi sing benggoni sawah. Sawahku. Aku di sawah neng Blitar. Itu ngamulak sawahmu neng apa ki jenis neng Kediri agak duwe. Aku di aset neng kene rumah samu lo. Kalau sawah neng kono kira duwe. Sawah lah neng kene kira enak lah. Sawah neng kono Paculi, Bedino. Suket mbok jepoli. Ya sawahku sak bengkok to. Lah iki lho lucu. Kuwi lucu. Aku nek ngono ngono nek bengi. Oh, ora ngono. Cangkemmu ya kacane teko. Iki kan iki wis oke ya, Bro. Iki iki podcast sapa iki? Ben lah iki. Iki ngene iki diganjel to, Dik. Ora wis bener lungguh. Kene iki diganjel paping apa wingi sore ngono ben gak mblesek. Lho, ambles. Dan yo kowe ketoke wae diet. Kowe wae diet kowe ketoke. Lah diet opo? Ora iki saiki iki penting iki. Opo gak? Iki podcastku. Aja mbek tekoki aku iki sungkan nek ditekoki. Mesti aku kok gak iso ngapusi aku iki jujur wonge. Nano hidup sehat dan jujur mbok aku jungkir balik. Ya aku saiki hidup sehat sumpah demi Allah. Aku seminggu iki turu jam 9 tangi jam 10. Ora enak nan. Wong aku lemben melu ngene nggonmu iki mesti ngenteni tangimu. Pimbiyen saiki ngetono iki ya aduh gak enak jam. Kilo jam. Yo but iki angel ram.
Ki jam 09.00 aku njaluk ndengi njaluk podcast jam 6. Lah tangi ki cek turu. Lah aku turu jam 5. Benane sing apik piye to ngono. Ngene lho, wong lek gawe ngenan ki kudune wong sing budaya lho. Kuwi dadi nganu ki sing rada budaya. Heeh, kancane ben picek matane. Sing apik yo. Kita mari tak cak omongan ki serius mari ngene. Mau bicara omongan. Ah, dagel lho dewe iki. Dagel. Aku ki pengen dagel. Ora ning ngono, Mas. Ngene lho nan. Dari kesibukanmu sing koyo ngono kan sok-sok. Aku lak kan roh to. Kowe iki ditekoki wong ki serius. Hidup serius, serius. Sing kehidupanmu sing koyo ngono kuwi terus sampai dadi saiki. Kok iso gendeng iki sebab apa nang? Wong genah anak manuke lho. Cangkemmu lho. Tak bengacok ndas. Ki enak yo ilmumu kurang dhuwur we. Rumahku kok. Iya nanti gak dadi. Wit gak aku. Gentil dos, gentil liane iki dos. Geting nih kowe iki. Iki ki tenanan. Aku rene gak mek bayar kok malah mek kon mulih lho. Sing ngomong ra dibayar sapa? Mesti enak dana kenakalan enak dos ya. Tenan. Enak. Jomong ya jomong kediri ya. Jadi udah enggak kenakalan. Masa ngene nan. Iki ngomong nih serius. Heeh. Kowe kok kan lak kuruh ki kowe iki mesti tangimu jam 12 wis. Turumu aku biasa WhatsApp awakmu ki ndelok onlinemu jam 1 jam 2 sik online. Iya. Kok iso kowe bergulir ning sekitar jam saiki ngono ki sebabe opo? Isu ayo sebabe opo sik? Sebabe iki aku kok Prancis, Bin. Sorry ya, aku ning luar negeri. Lah, cangkemmu. Tenang, luar negeri ora dipenjara terus. Luar negerimu kan Asia, aku Eropa lho, Bos. Lelah. Ya, aduh, 17 jam lho ning. Masamu saat... aku tau ning Denmark barang. Endi wi? Denmark cedake Tugurante. Denmark. Jadi ceritanya kuwi kok Prancis. Oh, terus. Tenan iki cerita tenan aku. Iya, iya. Ning ngono kan. Tapi ora percaya sih aku. Iya, jam 8 isuk kan ning ngono. Jam 2. Jam 2 bengi. Bengi. Lah kuwi kebiasaan. Terus akhirnya ning omah ki kok aku ngene terus ya, aku bingung sampe. Jam 8 isuk lagi turu. Bayangno wi. Oh tangi jam 3 sore, jam 3 sore butrek aku. Kowe tau nimpal tletong nang. Ki piye malah tekok tletong aku serius. Jancuk. Akhire ni gak aku gak ngrungokne. Piye to tenanan aku? Aku mau ngrungokne le nyapa? Yo wis, aku yo gak takoki. Yo. Wah, kowe iki tak tekoki tenanan lho. Aku jawab tenanan iki sumpah demi Allah. Lihat tapi orang aku ora percaya karo awakmu. Lah we piye pengen percaya karo aku? Sumpah iyo. Percaya aku, trust me. Trust. Trust me. Cel trust me. Apa tamu trust me. Oh, aku. Yo wi ngono critane tanahe. Lah kowe kok ngene Mas, ngene. Kok iso tangi su. Kowe kok lah iya kok iso. Dhewe kan oke okay lah, siap kowe ngomong ngono saiki. Kowe ngomong jerene mari kok Prancis sing ndi-ndi kuwi. Kok sampai ngono. Kan kowe ning dalan kan yo. Iso tenan. Ning dalan nih. Ning dalan iso cocok. Dan coba pertanyaanku. Gawi akhirnya iki podcast sapi lho raimu. Iya, akhirnya jadi kebiasaanku ngono lho. Mbah aku sing wow, terbiasa dengan adanya kamu ning luar negeri kuwi ngono ta Mas. Hormon apa ngono lho kuwi? Dioksida kuwi. O2 kuwi lho. Heeh, HO2 kuwi. O2 bekecot. O2 iya bekecot iya. Dioksida kuwi. Wis akhire rong dino, sedino sewengi aku gak turu. Wow, masalahe kuwi. Aku nekat kuwi tak pangani, mangan aku pokoke. Ketok engko aku ya, mangan. Kowe mulai kuwi lemu ya kowe ya. Kowe nek ana mangan apa ta? Iya. Nek ana sandwich. Raimu gawe roti ya sandwich. I jenenge nek ana sandwich. Cok. Iya, tapi ngomong roti ya kanca-kancaku ki wong tak tuwek ora nek ngerti ngerti sandwich. Saya paham ini ki, sandwich. Terus apa nih ngono ya? Hotdog. Hotdog. Cakemu mangan hotdog lah. Gatuyan, gatuyan. Ya orang yang ngono kue kilo iso mangan hotdog, iso mangan sandwich. Kue paling orang bayar, mesti bayar panitia. Ngono kok engkres. Juga apa sih penting kan iso story. Instagram. Cak lo mangan sandwich aku. Kowe iki apa kowe iki? Lha wis sing bayar iki panitia duduk dhuwitmu dhewe. Wis lak aku gak nggowo. Euro ning ngono. Lha kowe genah HP ning kono, nggowomu ya malah
rupiah, saya tetap rupiah. Aku udah cerita lucu sumpah. Enggak pengen aku. Cuk, tenanan iki, Cuk. Kan mata uangnya ning Indonesia kan gede to, 20.000 no ning euro wis dadi 200 juta ngono to. Ya iya lah. Nek pelayan. Tak kei dhuwit 20.000. Dikira-kira 20.000 ning Indonesia ki kene gede ngono. Gede ya nek kono. 20.000 ne dolar iki piro to? 17.000 no. 17.000. 17.000 ne. Sak dolar e? Ya. Nek euro. 17 juta. Euro kan 170 juta. Dikira-kira 20.000 ki dhuwit atusan juta dhek iso wene. Thank you. Tibake mok 20.000. Sumpah. Wong kadung seneng. Mesti lah YouTube apa tekan kono ya? Tekan kono ya? Apa? Kuwi ro YouTube-mu terus kowe nyanyi terus sing delok jutaan kei sak kowe ngekei dhek sak mono. Kuwi dhek mesti misuh kok. Nak roh lho. Pelayane kuwi pelayane jenenge sapa tak telpune kok kene? Tak omongane. Tarji kok. Wong e wireng. Enake kuwi 20.000-an kuwi sakekno. Mbok kene. Kuwi cerita paling paling terlucu. Terus soromu ning kono apa lak pas ning luar negeri? Apa ya, Bang? Soro. Ki lo sorone, Cuk. Besok welek nontote. Kue sorot. Wah, cel diganti ya, cel. Iki. Iki. Gak lincak sih hampir. Iki lincak suwi loh, masa mau krak. Dawi wi piye kok? Keramat lagi masa mau. Iki pertama nih, omah kue perkara lincak iki kok. Paling soroi panganan tetep. Panganan ya. Kue biasa. Kue gak angel loh. Kue gini. Oh gak angel, gak enak cu. Orang nih ngono loh. Aku gak paham. Neng iya ilat ngawi gelem ra gelem ya tepo pecel. Aku doyan kuwi ning ngono Thailand. Terus wis seneng kowe panganan. Wah, panganan dia sing dikau-kau ora kuwi kan sing sebagian. Suh. Ngono ya resik, tapi maksudnya cocok ning ilatku. Ilatmu. Sekali mangan 2 juta. Sekali mangan ping 3. Ping 3 berarti 6 juta sedina. Dina wong 3. Kowe pirang dina? 15 dina. 15. Wes duitmu berarti loh. Wah, okay. Mulai ya rodok kere. Sekelas Nan kok ngomong kere wong ora percaya Nan. Ya rodok kelong lah. Wong ki ngene lho Nan, sing penting bersyukur. Ya. Rasa syukur ki digedhekne. Saiki ngene Nan. Kan iki aku wis ngobrol masalah aku luar negeri lah. Saiki mlebu ning podcast ku iki khusus ngobrol masalah tanduran Nan. Kowe sing paling seneng nandur apa? Liane kacang. Aku lagi sinau kacang tok. Ojo liane kacang, iso ku kacang tok. Ya wis. Oke. Panen aku tak nggo trambul mendem gedhe. Ora, maksudnya kaki kacang iso. Kacang, kowe saiki nandur kacang. Dadi Nan kan enggak ngomongan enggak arti bahwasanya Nan itu juga saiki berkecimpung ning tani. Nah aku semongko Nan. Kok iso? Semongko aku saiki nandur semongko karo melon ya, Le. Melon. Di nggone. Ya kene wong. Selok tak colonge. Lho, ngawur. Aku biyen kacang asin kae ya. Ora lek sik ngene, aku teko sing bisik. Tanduran kacang asin. Kowe ora tau, Bro. Kacang apa? Apa kacang panjang. Ora, kacangmu kacang apa? Kacang tanah. Kleru. Nandur langsung kacang asin nang kene. Uyah. Lho, uyah piye to? Oh, gak cek ning jero lemah kaya uyah lho. Iya, dadi metu tuku langsung kacang asin. Langsung asin. Iya. Sumpah, sing delok pirang juta nela 6 juta paling. Niku. Iya. Petani kacang asin ya. 6 juta saiki kuwi. Apa kacang asin iki apa kok? Ya nggae YouTube ning dhuwur lah kok omong-omong petani kacang asin. Ora mesti. Ya kacang asin iki apa? Kacang asin iki apa? Ya kacang asin nek kacang-kacang anu panjang. Kacang tanah apa kacang panjang? Kacang Pak tanah, tapi dadi panjang. Lho, bingung aku. Piye to? Kowe kudu bingung nek kene kudu piye? Kela sampai bingung berarti sukses. Nak ku podcast iki. Oh, mbak kan bingung. Iya. Agak bingung. Enggak sukses podcast. Kowe berarti lu bingung. Oh, aku paham aku kacang asin ka to, sing anu ka to. Endi? Sing jarimu dipendem kok suwe-suwe dawa. Nyapa dipendem iki kacang iki mangklung kok. Lah wi lho maksudku. Gak bingung aku, gak bingung. Mosok? Wah, mangklung to. Mangklung. Tapi kacangnya nyendil-nyendil lho.
Ya, sing diuntili baru ditaput nang lambemu. Pok. Lah, ya kuwi. Berarti rong bingung kowe. Rong bingung. Ya wis. Oke. Terus nandurmu kacangnya mulai pertama aku lak pengen terus nandur kacang mulai piye? Pertama sing dilakukan. Pak, ku jeli nandur. Sumpah. Iya, coba sih. Ya ora iso no. Pak, ku jeli nandur. Iya. Ya aku ngewangi panen tok. Iya ngewangi panen, ya oke lah. Tapi kan mesti ngene lho. Kowe mulai pertama kala jenenge mbuh kuwi sing nyekel ABC kan pasti tahu kowe. Ora ero pakku sing nandur. Ndak iso aku duro. Kowe bingung berarti? Enggak, sik. Enggak. Kan enek tanah kosong iki. Enek tanah yo, kosong. Yo, yo. Didangiri sik. Dipaculi. Yo, pacul dangir, heeh. Bari apa to? Bari golek bibit. Bibit kacang. Yo, bener. Yo. Kan kudune sing ditandur. Yo, bener. Kalau enggak ada bibit enggak ada yang nandur bener iki, Lur. Yo to. Terus bari ditandur. Dimplong nih. Dimplong nih, ning dimplong nih ning apa? Ning lemah sing didangiri mau to. Bener, Lur. Yo, bari terus disirami. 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 Yo, atine ben tukul maksudmu. Kacange. Kacange yo. Wis, tukul terus langsung panen. Uga. Wonten ini suwi kan godhong ijo. Iya, ya godhong ijo. Terus sampai godhonge warnane kuning. Gak mati to kacange lek godhong kuning. Gak kuwi tandane tuwek. Oh, lek tandane tuwek godhong kuning ya. Kalau deng kacange wis tuwek, deng. Akeh babuti, akeh kowe melok babuti. Lalu panen ku. Tapi ya siapa? Kok aku sih malah soalnya bingung. Soalnya mana sih? Berarti aku sing sukses. Udah, aku udah bingung. Lah, standar tuh standar sih jawabmu. Standar. Kowe enggak anu, kowe enggak luwe. Ayo mangan kowe ya. Iki enek, anu kene enek bakul. Iki biasa aku yang men iki nge-grab. Nge-grab. Iya ngomong lah, telepon lah. Ring koyo ngene iki enek grab. Anek anu, kene iki komplit lho, Nak. Ini masuk podcast ini komplit. Nyantenan kene-kene. Mbak. Pecel, Mbak. Wonten pecel. Gege pergi. Karena wong ngono kuwi ya nang desa komplit. Kene kan termasuk desa warrior. Kersane napa, Mas? Pecel. Pecel. Wah, komplit. Ini kan nyuwun apa niki menune komplit wonten capcay. Gurame, oblok-oblok bringos enak ta? Kathah niki komplit. Botok polok. Apa Mas botok polok, Mas? Bingung sampean. Boten ngertos kula, Mas. Bingung ya, berarti. Bingung. Wah, ini berarti dhek sing sukses. Botok ikut. Iki pokoknya muni bingung iki bar podcast iki. Oh, ngono Mas. Bingung napa ten? Boten. Ya pun. Kan urip cari cabang kean. Anu. Empal, empal, empal. Empal napa empal priwok. Niku kula cukur mboten. Mboten priwok, Mas. Iki wonten capjay terus niki wonten. Sik to, Mas. Eh, Mbak. Sampai lagi lo wedok Mas klintu kleru mboten lho jenenge panggonan sak menten kok capjay gurame lho kataloge wonten Mas makke teng daftar niki menu kuwi menu sih kuwi kataloge nggo apa klambi pakaian ben ketren ngoten lho Mas bahasane tapi kleru Mbak sampeni lho kula niki kan bakul termasuk bakul online kula sok kulino open BO ngoten iki bakul open panganan ngirim-ngirim niku DO mboten BO Mbak open DO niku lho nggih ngersake napa Mas oh gurame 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 jare nek katalog gedep-gedep Mas ini lak pun sering kulo ningali Mas, sosok teng pengajian niku kulo sering derek. Mastane wis lorone iki. Pengajian lho. Sak sinten. Cak Nun, teman. Aku sesuk prae dadi penyanyi. Orangnya sekenal aku. Lah kulo niku wong desa. Lah desa. Jarang niku. Jarang ro. Wong iki mau duwe HP kudune roh. Nembe mawon to. Napa jenengan, Bu? Rawon? Mboten. Mboten. Capce. Manu. Godhok niku wae. Sop buntut, sop buntut. Sop buntut Mas, sop gurame, gurame. Gurame. Nggih. Sop cepet men. Kok cepet? Kita tambah, saya tambah. Iki sope yang tidak jenis sope ya, yo. Mesti enek mangkok, ya toh. Kuah. Kuah.
Nangke sopi nyusul. Anu segoni rien mas. Ya. Lagi gurame. Lah iya, nunggu wae durung mancing lho mas. Lah sendoke pun di mbak. Pun siap. Iki sik yo. Nek ning kene gurame. Iki nek desoku pecel jenenge. Mosok ning desa kene gurame iki. Kasen iki nggih. Nih mas, sekul niki, sekul gurame niku tegese kan mangane rame-rame ngene. Iki nek desoku pecel sumpah iki. Munjuke napa? Soda gembira. Rasa tawa-tawa. Lah makin lah kesel mboten. Tempil. Tak tempil matamu yo. Ngopo iki? Sing petawane gak awakne lho ora enak nek ngene. Kota. Sula yo iso ta, Mas. Soda gembira metune bae amer. Ini iki sambele, Mas. Lah iki enak lho, iki tenan iki. Iki kok enak, iki sambel tenan apa lagi? Kok malu mangan? Kayak gini bakal piye? Kamu lagi ada luwe, Pak. Yang sambel ya, sambelmu. Ini tahu. Mau ngomong kopi nara? Alah, malah bingung aku ini. Lah aku mau pengirim untuk pelanggan, Mas. Luwen, Mas. Malah, malah. Mungkin, Mas. Wih, apa kok? Ketom, Mbak. Men iki bakul-bakul dhewe. Mbok pangan-pangan dhewe. Goblok kok iki. Dasar. Apa, Mbak? Iki. Teh hangat. Keren sih piriyen. Amit amit. Bisi-bisi. Kon lagi dereng. Oke. Dereng. Dereng. Dereng dudek nih. Dereng mana lagi dereng? Lagi. Sumpah pun. Urong lagi pak. Urong lagi balik. Sumpah lagi. Lagi balik. Lagi. Urong. Wes. Nanti masa. Kularang kurang lagi. Masuk. Wes ya. Gak sah. Lagi. Niku lho pompong wonten nan. Nggih. Aman takok-takok enggak apa-apa, Mbak. Oh, ala niki anu to, Mas. Deni Caknan niku to, Mas. Iya. Ingkang kondang lagune Kertosono niku. Kertosono, Mbak. Lah nggih niku tak nate liwat Kertosono, Mas. Lah nggih. Anu masih anu mboten kenalan kali kula to. Ah, iya. Mbak. Tutah cok. Ya aku iso rugi. Mosok pelanggan sitok e entek ning kene. Kula Liti Asmara. Biasa Litiana kok Liti Asmara iki. Biasane wekan. Mesekan karenan iki. Nek kae happy. Nggih. Ya mirip kan mirip nggih Liti Asmara kuwi. Tapi raine gak mirip, Bang. Wedakmu kandel men, Mas. Eh Mbak, lan aku ora kajen. Bola-bale diceluk emas to niki. Ya piye to? Jadi paling kaya yo anu tante. Ses lah. Ses. Sis. Ribut Mas, kecoh to Mas? Enggak, Mang. Wis enggak ah siapa Pak. Ayo karo ngobrol. Nan. Piye? Kuwi saiki ngopeni wong pira? Iki tekok tenan apa guyon? Tekok tenan lagi. Iki. Kuwi dengan keadaan. Ora tenan iki. Bocahku saiki siapa dong? Songolikur. Terus kue ngono ki pikiranmu piye? Dari awakmu biyen. Wis ro to aku track recordmu. Kowe iki biyen duwe piye piye to pikiranku? Maksudnya ngene lho. Teko saiki iso duwe mobil koyo ngono kae. Iso makani wong sak monombane. Pikiranku ya banter, tapi seneng. Mas kok aku berpikir ngene neng neng ngomong neng party neng anak buahku ya. Sing pinter-pinter ya. Hadi kok kerjane rekoso men to. Ya kuwi dikeke Gusti Allah, kowe kapasitas sing luwih hamba. Dadi kowe bersyukur ben kerjamu luwih hamba. Luwih akeh. Kowe entukmu dhuwit ya luwih akeh. Rasah iri karo wong-wong liyane sing kapasitasnya rada ngisormu. Ya berarti nek aku wis mikir wong 30, wong 29, berarti wis dititipne Gusti Allah, aku kudu ngopeni wong 29 kuwi. Kapasitasku sak ngono. Apa ngerti iso tambah akeh. Sing penting kan kuwi ta, entak tekok iki. Amoras.
Urung. Pun badhe tutup. Wah. Waru-waru. Oh, sikalah di dasar lho. Lah niki badhe kula badhe ngeterke teng mriku lho, Mas. Ya kita. Di pesenan ndi? Lah niku kan tunggal. Wah, kok sing gadok kok nek. Yo nek tutup yo ndang ngaleh. Ngaleh kan godong. Lah dereng niku lho, Mas, dereng dibayar. Tapi buat nusa tunai, makanya jenengan namung scan barcode mawon. Oppo. Barcode mbak. Nyantai nang mriki lho. Buat apa napa mas? Orang apa? Lo itu ngefan kalian mas. Anu Deni Caknan itu ngefan mas. Dari zaman roh. Besok ningali gue lo nih gue. Iya malah tilan uang lah sing sukses kok ini. Ngopane bocah sak mau nembane. Luar biasa. Iya toh. Sik. Berputarannya pikirnya. Ya ora mate. Kan ada kebanggaan tersendiri ya, dari kita dulu sing koyo ngono paribasan apene tuku rokok kuwi utilan ya ora. Lah iki iso koyo ngene wis matur nuwun to. Nggih. Nah, kan saged damel contoh generasi muda. Sopo sing ngomong? Mboten to. Ini anu Mas Deni ini kan tasik nem. Mboten to Mas. Sebagai contoh orang yang mau sukses itu enggak instan. Sing ngomong sopo? Ki sopir-sopir iki. Sampean ki ae koyo ngerti-ngerti ya. Wong kuwi sing penting bersyukur. Bersyukur, Mas. Iya. Sosok iki bocah-bocah ki pas dhewe ning dhuwur ora nek rasa syukur. Lah, aku iki dadine lho Mbak Pandhe to, Mas. Mbak, jare pesenan. Timbangane ra payu. Lah jare wis pesenan kan mesti payu. Ala lagi kula tumbas piambak, Mas. Berat. Luwe dek yo ne. Monggo panjenengan anu dariin man ngoten napa. Dek yo luwe bae. Ngono. Iya ta? Iya, Mas. Enak. Alhamdulillah. Iya ta? Iya tenan. Bersyukur ya. Terus saiki sing paling mbok wedeni sapa nan? Maksudnya? Gini. Kuwi lak diomongi kuwi mesti liyane wedokmu, Mas. Entah, ora Mas, liane happy lah. Duh, diperjelas iki to iki. Wes pekok. Napa tasik kalian Mbak Happy to, Mas? Iya. Piye niku kan kabare putus nyambung. Jadi kan putus. Dadi ragu kuwi apa? Saru. Satru loro. Kuwi dadi. Oh, niku ceritane kalian Mbak Happy niku, Mas. Iya, no. Ya. Yen kangen ngomong, kangen jane kan ngono to kuwi. Iya. Anu lirike. Aman ro to, Mbak? Mboten nang Mas. Kowe kenal. Kowe tak bacok ndasmu lho kowe. Niku pas niku kan sira sering ngrungokne teng radio to lagu. Niku pas baterene entek. Jaman metu lagu niku mboten. Pas satru loro wi. Nggih. Nek sing sik eling. Nggih, satru tunggal niku to. Ya. Yo, ndek satru siji kowe. Yang lagu sing delok 100 juta kulo niku termasuk pengikut. Pengikut. 100 juta ini lho, bayang lho, 100 juta wong. 100 juta ini luar biasa. Muncul 150 bumbu saya. 150 ya? Satu sisi ya? Zaman berarti termasuk hitungannya ini kono? Enggak. Nomor pilih lah zaman? Kulo ini kok, anu, pokoknya satu sulih sidik lah kulo ini. Satu sulih sidik berarti dek sih. Eri kulo pas. Lagi berarti ini lho kamu mas. Enggak. Tapi lagu ini kok mengena mas. Kok ngantus hafal nih lagu. Cepet tak? Gusti niku Mas. Nggih. Kula nyuwun ngapura. Nggih, nggih, Mbak nggih. Kula pun manut dalane. Mboten patek manut. Tak manut Gusti. Yu banget. Nggih. Kowe nggih. Sak terus dhewe. Wis ana pirang taun ya, Pak Kiai? Setahun ya? Setahun. Jadi pas Januari, neng tahun Januari. Ya? Berarti lama setahun. Kowe sak terus ping pindho berarti putusmu. Oh, gak putus sih apa to ngono kae. Jenenge wong pacaran padu meneng-menengan ngono. Oh, jane gak putus ya? Wis padu. Oh, padu terus meneng-menengan. Ane lagu iki padu kabeh. Tulung percaya aku sangat buktine sampean lirik liyane ngono-ngono iki padu. Giniku. Niku op. Dene video klip niku kan ra gegere kan mergo mboten didamelke mi niku. Nggih. Lha lho, lho Mas. Mboten ngene. Salah paham. Salah paham. Ya bener enek mine kayak bener. Tapi gak ngono kon sampe aduh. Piye? Ora lagi ya? Ampun, ampun lagi. Niku udeg ya, Pak. Ampun. Udeg ya, Pak.
Nggih, timbang tanganmu. Ngono ya. Malah varises ngono aku. Jadi kan nak ngene kan paham toh? Paham. Wong sing kanca-kanca iki nyapa kok enan kok nggae satu siji, satu loro. Jane enggak tukaran, Lur. Jebule mung ya tukaran. Jebul tukaran. Enggak pedot pasti enggak pedot tukaran. Ya salah paham. Ya lika-liku cinta lah. Iya, kalau percintaan itu seperti itu. Hubungan kan biasa, Mas. Putus nyambung ya? Iya. Awakmu tak putus nyambung, Mbak? Aku sering toh, Mas. Nah, aku nek apa kuwi ning gone wong trek-trekan pangkalan trek niku putus nyambung. Apa ki kok pelanggane sopir-sopir toh, Mas? Sampean niku? Iya. Ping pira sedina, Mbak? Ning Mbak. Sosok ping 5, ping 6 enggak mesti, Mas. Kuwi kok nyapa? Timbangan. Enggak, kan anu dongkrak. Tak kira iki dipangan, dino main 5 loro lho, kesel. Ini gini sopo to, Mas? Nek sing ora pas mendem lho. Gue trambul. Mas aku siap gue trambul lho. Bosok. Nah, iki trambul. Sing anu. Cili amunan. Biyen cita-citamu cilikmu lek wis gedhe dadi apa? Pegawe. Pegawe apa? Pegawe bank. Waduh. Enggak cocok mah cita-citamu. Enggak cocok iki kok. Nyeneng jenge. Mangane gak cocok iki akhire dadi. Kowe goblok paling sekolahmu. Ya aku kuliah yo. Aku ya siji koyo ngene iki. Sarjana ekonomi. Sopo sing SE lulusne kuwi kok? Yo sopir-sopir. Yo dosene kok sok. Wih, jaman kartonya ada saat ini? Ya. Nah, iya. Aku jadi lucu. STM kuliahnya otomotif, motor. STM motor? Kuliah ekonomi. Kerjaku desain grafis. Desain, tukang desain. Kerjamu tukang desain grafis? Ya, terus. Sukses ya jadi penyanyi. Kan gak nyambung. Piye kok bisa ngono? Aneh. Ini SMA dulanan motor. Kuliah dulanan akuntansi, ngitung-ngitung. Tapi kerjanya gambar. Gambar banner, gambar baliho. Iya. Suksesnya jadi penyanyi. Gak mau masuk. Gak nyambung. Ya itulah hidup. Iya, udah yang ngunuh ikut di... Ini sampean di sini apa, Mas? Maling. Mana di sini? Jaranan. Dimulai soko jaranan. Jaranan. Terus? Son. Genset. Apa yang disebut nih? Tapi aku bilang kan melok sone uang nung barang. Oh, nyambut gening so. Iya. Nyambut gening genset. Iya, nunggu genset uang. Oke, jadi desa lah biar itu genset. Masa kan genset. Jadi penunggu nung. Iya nunggu nih kan tiga rokok. Cepat. Terus? Iya terus dagel karena nunggu genset. Gensetnya mbak dagel. Kok susi aku kok gak bingung tenan susi. Gak di, oh guyu jenisnya ya. Dadadadadah. Dadadadadah. Iki loh. Iki loh isinya podcast ya iki loh. Luar biasa. Iki termasuk podcast yang terbaik loh, Mas. Iya. Kok iso ngulik ini loh. Iya. Iya, aku seneng aku. Iya. Pemikiranmu dawa. Dawa. Dawa tenang lagi. Nah aku di sini. Gak tekok, Mas. Bentar. Gak tekok, Mbak, aku. Ya aku njagani nek wong. Wis sepah ya. Aku ora tekok lek sampean. Enggak. Nan, oke lah. Kowe teko kuwi. Aku omone sekolahmu. Kuwi kok kuwi sedes. Penginmu dadi pegawe tapi dadi ning ngono kuwi. Kancamu sekolah sing bendino klep karo awakmu. Kancamu sekolah lanang nggih aku gak ngono wedok. Iya lanang. Oke. Okay. Kancamu sekolah sing bendina kelet karo awakmu tur ngerti setiap hari nek kowe dolane karo awakmu sapa sing paling berkenan sampai sekarang. Mulai bukan, SD. Bukan SMP ya SMP. Ya mesti sing paling akrab. Iya. Panakrab. Bahkan sampai saiki jek kerja melaku. Didit. Saiki oh, direktur didit. Utama DC Production Didit. Wah, iki lho. Sing gawa dhuwit ku kabeh Didit. Iki sing perlu tak. Dadi laire bareng. Heeh. Tahunnya bareng, TK bareng, SD bareng, SMP pisah, wis sak bangku terus wi. Terus. STM sak bangku. Waduh balik. Iki contoh api. Tak jak kerja. Jadi direk. Saya gitu jadi orang kepercayaanku saya gitu. Wah istimewa. Tahu mas nan. Iya iki sing tak karep. Jadi kan karyawanku ya be koncoku pak, konco diso. Sak diso kono ya. Kae barang asistenku saya gitu ben
juragan. Apa mobil? Rental. Rental. Oh, rental. Aku ndek nek rental mobil arep pacaran ning dek. Ah, ton, mobil aku arep mejun, ton, mobil. Lho, mejun pacaran karo sapa? Biyen aku rong terkenal. Biyen aku rong terkenal. Sesek iki harus diulik iki. Ya paling ya golongan Manuhara, Mas. Oh iya ya. Manuhara, Mas. Lah kok nek mejun kan gak kudu pacaran ya ning. Oh iya lah ya. Sing anu kan. Kan nek ning mall. Sakere wis ayo pertama dek driver. Ayo supir akhirnya aku nyaman akhirnya jadi asisten. Di telung songo likur wong 80% tonggoku. Tonggo mah. Lah iki sing perlu dicontoh sing koyo ngene iki. Urip iso urup. Urip kuwi urup. Tegese apa, Mas? Ya mercon. Enggak kira mlecos to yo. Enggak, Mas. Tegese iki lak urip kuwi urup. Kuwi opo tenan? Napa, Mas? Apa? Napa, Mas? Rokok kuning sarung ta. Gancok kan. Iki lho urip urup. Kuwi yo iki lho. Urip kuwi urup. Tegese urup kuwi koyo ngene iki. Dadi iso ngurupi tangga tanggane. Nah. Iya, Bra. Ya. Dadi ora wong adosek tapi bah susu ceklek to iki anu kuwi. Kuwi mbok alon-alon to nang. Ora iki wis alon mau aku. Urip kuwi urup kuwi iso nyeklekne si. Aduh kok aduh iso nyeklekne. Iso nguripi tangga-tanggane. Kamongko dudu sanak dudu kadang dudu dulur. Iya ta? Iki yang perlu sing perlu dicoba bocah anom sing koyo ngene iki. Dadi Mas Deni Caknen iki termasuk orang yang dermawan. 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 Iki tanggo dermawan. Oh, tanggo bener-bener. Ya bener. Oh, iya. Arte papat ketok iki. Oke ya. Si urip Mas. Iki lho tekon Mas perkara sekolah. Sekolahan iku sampean wis aku tekok to sejarah mulai dari nol sampai saiki sampai meskipun dia sukses ndak apa ndak ngilangi cara nganu ndak ngilangi bener. Karo kanca-kanca ndak melupakan ndak meninggalkan seorang sahabat ataupun keluarga. Pertanyaan aku sitok iki tentang sejarah hidup sampean. Iya. Sekolah sik to diturut sik lah. Sekolah saiki. Sekolah sik. Mulanya apa? Iya sik. Sampean dhisik iki umpama iki cah nom-noman umume cah nom-noman apa meneh STM. Dhisik sampean pas ning kantin. Kuwi tau ora tuku panganan ora bayar no tau ora. Lah iki. Api iki. Yo wi rasa ditekoki ya. Yo jenenge wong biyen to. Aku kantin kan enek 5. 5. Tak jadwal Senin yang gini, Selasa ben gak konangan. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat ngono. Kowe bumbung ning podcast iki ne jaluk sepuro. Jaluk sepuro karo sing bakul. Sing bakul. Aduh, wong e cek kenal aku. Kuwi mbake kancaku sing bakul. Tenan, maling e koyeng. Batang iki. Mbake koyeng sepurane. Kowe iso rugi. Kowe iso rugi perkara batang iki. Demen iki Mas, demen aku gak bendino ning kantinmu gak kok mergo aku gak langganan. Kan biasane langganan. Kowe kok rene ben Senin tok. Aku wedi konangan. Kejadian apa enak paling kok dijadwal lho. Aku SD konangan, Mas. SD tau nyolong. Konangan. Nyolong cilik kan. Iya, cah cilik. Sing tak colong apa soto. Siapa Mas? Jenenge wong nyolong ki ya jikok ki lak panganane kerupuk. Nah, jajan. Jajan. Gorengan. Soto iki sak duwe lho. Iya. Kowe berarti kan wis mulai cilik wis enek bibit maling. Demi Allah kuwi, Bu Yani jenenge. Iya, mulai cilik. Kan SD kan rupane to. Soto ki gak di apa? Gak diraciki stok-stok gak. Langsung ning carane ditempatkan pada tempatnya. Jadi untel-untelan ya, perut kutah-kutah tak mangan konangan. Karo jenenge Bu Yani ngapunten banget biyen sumpah aku nomo bakal. Posisi yo gak kok mergo kriminal mboten, gak duwe duit. Sumpah. Lha kok lek ora duwe kok goblok menuk nyapu biayaan rono kuwi. Lah wayah ngaso lho. Lah iya jenenge wayah ngaso luwe kan yo kudune ngerti. Aku nemen sekolahku ning nggone wong rada sugih. Tanyane jajan tek wakah 5000 misal. Jaman dhisik. Iya. Aku mau nggo 2000. Kuwi cukup kanggo tuku es karo kanggo tuku jajan-jajan pentol ngono. Iya. Tapi mangane urung. Pengen kuwi kaya kaca-kacamu. Yo soto kuwi mau. Sakne. Kaya ngono ya uripmu. Tapi aku mengelak. Dudu aku ngono. Akhire dicolne.
Oh, saiki ngaku lho Bu ya. Jenenge asine nyolong aja. Jenenge bajingan asine dek iki asine. Ya kenakalan remaja. Ora remaja lho iki mulai junior wis maling kowe jebule. Hati-hati lho lek nyekel duit-duit barang nang anu. Aku duit ora gablek. Oh iya ya wis. Sing ditolong opo? Amin tenan cerita kelam. Cerita kelam ya. Iya tenan. Terus sekolah mulai bola wis mbuh. Sing paling terkesan guru lanang sapa wedok sapa? Wis lali. Guru apa guru sekolah apa? SD, sembarang sak eling SD namanya Pak Happy. Bien. Lah, tenan Pak Happy. Lah gah gak percaya aku. Mirip-mirip ne. Ora enak wong biyen jenenge Happy. Jenenge biyen Nugroho. Tenanen aku Pak Happy wong ora sedo. Ora enak nan. Kowe iku ndak enak. Wong tuwek jenenge Mbah Happy lho ndak pantes nek. Kuwi mbuh jeneng apa aku gak ngerti sing jelas ya dikenali ya Pak Happy. Murid-murid ki Pak Happy ngono. Wong nyuwenengne terus oh, guru kan, apa kuwi? Ngajar kesenian. Wo, berarti kowe ki ning seni wis mulai cilik. Ya aku wis nyanyi pewinter aku SD. Alah ora percaya ya. Enggak lah, wong soto ae nyolong. Nyanyi pinter. Jadi aku mbek undang mbek kono apa to? Kok aku jawab kok gak percaya terus piye? Sampeyan diundang ini iki diintrograsi. Ora nek ngono, berarti Pak Happy iki guru seni to? Guru seni. Oh. Dewe kan aku nyanyi gak iso muni R. Aku iki muni R iso lagi kuliah. Kowe kuwi? Iya. DC ini kan gak iso muni R. Tapi nek wis iso muni R, kowe mesti gak iso nyanyi den. Jaman dhisik ngono kuwi. Guyon-guyon. R-mu yo ke sampe saiki yo. Yo. R sik anu. Tapi iki wis terus iso R. Wis enek R. Biar ngono ya. Sumpah DC aku. Laler keder nih yo. Piye? Sampe wis iso muni R tak kek duit 500.000. Eh muni yo. Laler keder. Laler keder. Yo iki wis rada iso. Rada iso. Biyen nemen. Nemen ya biyen. Nek wis iso tak kek 500. Jancuk kudune aku iso kuwi sunau akhire. R akhire. Tahu ya kowe dibuli kuwi mesti kowe. Dibuli entek-enten aku. Kowe mesti nesu kowe. Mesti ndak ora nesu tapi sedih. Enggak. Mergo aku duwe kelebihan aku nyanyi. Jadi nyanyiku ki neng lingkup kelasku aku paling apik lah ngono lho. Neng kelasku mbiyen muridnya telu tok sing loro bisu. Sing sitok gudiken. Hubungane nyare nyanyi apa gudah. Yo mbok tapi ngece terus kok. Kok gudiken. Ora ne ngono. Oke. Kuwi nyanyi kok apik dhewe lho. Kancane mesti kan yo mesti ana sing iso nyanyi ya. Lah aku STM fanku wae. Kowe tau ora nyanyi ning seminar wong wedok. Lah aku dagelan kok nyanyi lho. Yo dagelan. Aku nyanyi iki. Yo. Ning seminar wong wedok sing pembahasane vagina. Aku kan ngisi ya. Ning sekolah kuwi. Kuwi sekolah kuwi. Heh. Dadi seminar apa? Seminar koyo keputihan, bahas kesehatan. Kesehatan. Lah aku kok nyanyi, ya jelas dibengoki to. Kan cewek kabeh. Aku akhirnya semangat kuwi pas. Awali saka gunung. Iya jane iki. Ya cara vagina kuwi malah wene. Cara vagina. Dengan rupane kayak vagina. Iya to. Piye pletot-pletot to. Iya. Diedit lagi. Yo ora iki gak apa-apa. Iki los saya gak apa-apa. Lho gak kan emang seminar kuwi. Yo iso rasa diomong nih. Akhirnya kan gak bahas saru to Mas. Vagina iki kan gak saru. Iya. Lah lak muni turi kuwi agek. Batuk. Iya agek. Kok rumangsa aku. Sekolah wis rampung. Sekolah wis rampung. Terus gue sampe pengen teko apa? Mari ngono awal mula Mas. Awal mula sampean kan mari kuliah. Kuliah lulus. Di kuliahnya sampean wis nyanyi padha. Ya wis no. Wis jenen. Wis. STM aku nyanyi. SMP SD wis nyanyi. Sak mesti nyanyi Kartonyono iku lho. Awal pokoke awal pertama kali sampean menginjakkan kaki ning panggung. Ora SD wis ning panggung wis. Mesti panggung gede no. Oh iya. Panggung gede lagi to 2018 iki aku. Iku kan pas kuliah. Lagi. Ya Kartonyono kuwi. Kartonyono ya. Kuwi lagi-lagi kuwi. Oh dadi pas sadurunge kuwi sampean panggungnya cilik-cilik ngono iki. Cilik. Mesane ya. Agustusan. Iya. Yo. Wis Agustusan tahu. Tahu. Ngisi? Enggak. Takokmu bet Agustusan tahu. Tahu. Yo ngisi. Oh, enggak. Lha terus? Ya Agustusan.
Ya umumnya wong. Maksudnya sampean ini nyanyi lho, ini Agustusan ini nyanyi. Nyanyi. Cukup sering ngisi, blok goblok. 17 Agustus tahun 45. Iya iya. Itulah hari nyanyi Dewi. Bener ya. Aku roh kowe nyanyi Dewi iki ngerti. Iya aku gak. Ning karepku kowe iki ngisi ning kono ngisi acara. Nah aku Agustusan nyanyi Dewi menghormati kemerdekaan. Apa berarti ya 45 itulah hari kemerdekaan. Roh-roh Mas, aku roh lagu kuwi roh. Wong kuwi hari kemerdekaan, lagu kemerdekaan mosok ora apal. Ning kowe iki lho ngisi ning panggung kuwi apa ora? Oh, gak. Lomba ya, aku lomba. Lomba kru. Gak, gak wis mbok karepmu. Lomba karepmu ra karepmu. Manggung kok lah. Blokmu. Lah maksudnya iya. Agustusan kan dalam rangkaian ya nek lomba kuwi, terus nah. Nek panggung. Kowe melok apa ora? Sing lomba aku. Engko tak puwacul dasmu lho kowe ngomalan. Kowe berarti melok ngisi. Melu lomba kok melu ngisi piye? Oh ngisi banyu sing ditutuk nggih. Gak aku kuwi panitia sing ngisi. Sing banyu sing dipentung karo debok ya. Karepmu. Sing matane ditutup. Lucu ya. Lucu. Kaile. Iya, sembar. Sarung, sarung. Sarung. Lereng, lereng. Sarung toh sing terus. Iya, tot tiyet. Rumapane. Kuncine. Kok rumangsa aku kuwi nek kowe iki ngisi. Kowe berarti kowe iki ngisi. Mboten pas 17-an gak tahu aku. Oh gak tahu ngisi. Paling lho terus kowe nyanyimu pertama aku lho ditekok iki niki nyanyimu pertama, nggih. Kafe ngono lho koyo kafe. Kowe kafe tahu. Ngisi acara apa ya ngono ya. Seminar. Seminar koyo iki piye to iki? Sumu mah. Nunggu kene lho Mas sampean dongkrong gak kesel. Tunggu ngisor apa piye ayo, ngisor kabeh. Wis ora apa-apa. Enggak wis kene. Ya wis, berarti kan kan ngono ya. Iya, sejarah itu. Sejarah urip. Alhamdulillah. Kowe anu ora? Apa? Mikir apa ora kowe nggih lagu si apa kartonya ono kok sampai bledos ngene duwe duwe pikiran ning ngono apa ora piye? Nek bledos teko kene. Optimis, gak? Optimis. Nek bledos sampai saiki gak? Wong aku dadi artis ya gak duwe pikiran lho, Mas. Gak sampai gak mungkin aku ki dadi artis ngono. Tapi nek pemikiran lagu iki payu dinyanyekne wong duwe. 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 Oh, duwe optimis kuwi ya. Aku nyiptakne lagu mbek nyanyekne, nyanyekne Nela, dinyanyekne. Oke. Piang iki asip sih. Duwe keinginan dan apa? Cara ngono. Kebanggaan tersendiri lho. Kok iso iki? Ngono lho. Iya. Tapi nek kok ndelalah aku sing dadi artis, kuwi gak ngerti blas aku. Wong kok seneng karo aku kuwi. Yuh. Piye ngono iki, Mas? Wong raiku koyo ngene. Iya, awakmu ki wala asine. Pi menuruti sampean ki. Ya enggak menurut sih. Lah menurutku ki keajaiban. Anugerah. Duduk. Duduk lho. Duduk. Kuwi termasuk. Pulung nek ku ngarani. Duduk. Duduk lah kuwi duduk. Kesempatan. Duduk. Aja. Ke keharmonisan lah menurutku. Terlalu nah. Terlalu apa? Resmi Mas. Piye di judulnya apa ya? Coba kemanusiaan yang adil. Bukan. Enggak adil itu. Sebab dia yang suka kamu enggak suka di situ. Ketiban Mas, ketiban. Ah, ketiban loro, Jo. Apa ya? Ngarepe ke sing apik kuwi. Ketulusan. Lah iki lho, iki masuk aku kan tulus. Enggak. Tulusmu kuwi separuh-separuh sih, Mas. Ambemu itu ngomong kae lho. Jono itu ngomong kae iki. Ketulusanmu isek separuh, tapi lah dia mendalami separuh tadi utuh. Ketulusanmu isek separuh. Lah kemanuan. Ya manuan. Kau ingin ini mau langsung aku mikir kemanuan cocok. Kui cocok kemanuan. Kui tadi kui cocok. Alah menurut. Beda lah. Aku kemanuan. Kemanuanmu api. Kemanuan. Kau lihat sampai oleh api kan berarti. Coro ngono amu iki. Iya, Ger. Iso mbengkong Mas. Ibarat manuk. Manuk kan saka cilik ta. Iya. Urung iso miber. Heeh. Saya gedhe iso miber. Kuwi, Mas. Lagi kita gak miber-miber. Ngene, nek cara aku lak awakmu saiki aja mbok ibernis. Lah aku wis pengen miber iki kok. Kan iso
Nggih tangan sik. Udah uga masalah kuwine. Melayang kowe karepmu. Uga masalah kuwine. Nek kuwi wis ya lah. Ya. Mase hatine wis pengen. Oh, pengen aja sik nang. Kowe kowe pengen. Aja sik pitah. Ngene. Aja sik lah menurut aku. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun jangan dulu. Ya wong. Ya wis ben ngene iki ae berjalan seperti ini. Sebab apa? Wong kuwi urip. Urup. Balik. Aku nyentani sing nasihat sing api. Eh ora. Kadang iki mikir ngene lho. Ora, sik aja sik. Sebab ngene aku ngomong tenanan iki, aku serius. Wong kuwi sok-soke gampang waleh. Iya. Iya lho. Saiki waleh-waleh nang sik lak mung pacaran. Iya. Paham kan? Lah aku lak wis ning urip bareng wis menjadi satu. Dadi koyo kanca ya koyo dulur. Ya bojo ya pacar, komplit. Iya, maksudku nek munimu piye waleh-waleh no sik. Diwalehne sik, diwalehne sik. Tapi karo kuwi lho aja waleh terus karo liyane waleh li. Justru titik iki tanggal berapa kita? Tanggal 14. 15 Mei. Aku wis merasa di titik waleh. Wesan. Iya wis tak waleh-waleh nih. Kadang mikir nek bengi ya, apa to sing tak golek iki? Kowe megawe koyo ngono. Duwe aku wis duwe. Pakbukku seneng. Omah aku wis bangun. Lemah aku yo saset ae. Karek nyapo aku ki. Yo wis aku wis meleh jane ning aku dhewe. Jane tuku sik. Yo wis ngono kuwi yo mesti wis gak mikir ngono kuwi aku titik iki wis bali. Kok nek jek kula wis tau nglakoni tak pancing lah kok wis tau. Nomor WA-ne sampean pira, Mas? Opo? Iki opo? Ya aku kan datang sewaktu-waktu bisa. Pijet plus. Plus ngutai ta. Wah, ngono ya. Berarti wis kowe pengen rapi jane sih. Akhire yo. Iya, aku yo. Cara pikiranmu jane pengen rapi. Butuh rapi, butuh keluarga, yo butuh anak. Butuh seneng. Umurmu berapa kae? 23. Oh, wae rapi jane sih. Cok mau jari ora usah. Saiki ngawayahe rabi. Omong sa omong ndak. Ayo rabi we, lak wulu. Mas, iman ini. Iya. Enggak ada napa Mas? 400 iki. Nggih. Murah nek 400 lho. Murah piye to? Ngarang iki wong gak iso muni manuke. Ya ngono kuwi meneng ae ngono. Tukune Mas. Tuku mbok tuku pira? Tak tuku 400. Lah kok goblok men, lah aku 600 wani kok. Ora iso, ora tak do kok. Pian pira? Sopo sing 600? 800 tak cuni. Ki manuk ki kancane beda ki. Kancane kan ngoceh. Anu, dhek meneng anok manuk yo. Eh, golek obat stres ning ndi yo? Kowe nek obat iki wonge menengan. Iya manuke apik. Manuk transparan. Wis pokoke tan liyane wong sing ngerti, gak iso. Ora ngerti. Ora ra duwe pulung apik. Lah manuk warna kaya ngono. Manuk cucuke dawa. Dawane kaya sing duwe cucuke. Lincip. Ngapusi wong wedok pinter ra ukur. Iki wis gak mangan, gak apa isine mutah tok. Gak mangan, gak ngoceh. Ya wis. Nek dilus-lus gedhi, Mas. Wis ya, sampe kandange ceklek-ceklek. Wis rampung iki ya. Mari ngene ngrungokne kultur. Apa kultur? Wis rampung iki. Wis. Kok njaluk tambah jam to, Mas? Ora, sak lagu, Gas. Lah, ora. Iki kok kulture bendisane Pak Kundat. Ku ngono. Dadi awake dhewe iki karepku iki pesan moral. Omong-omong iki tapi tetep enek pesan moral. Iya. Kundat. Lendi Kundat. Iki sementara iki sik micep. Piye to gak profesional blas wong ngene iki. Lho, lha iki profesional. Sing ngundhat micek. Turu. Heeh. Dhe paling merangkai kata-kata wong. Wis. Teks studio mriko iki, Bu. Lho, wis sampurane kata mriko. Oh iya wis. Mana ya, Lur? Semoga sehat selalu. Jangan lupa tetap sing mung sitok iki mau sing aku mengkulik sinan raketang sithik iki. Wah, cek oke sing kudu mbek bahas. Ora, sik tok kok tok lalak. Percintaan sok ben. Somben. Ojo percintaan hidupku. Hidup ya. Wis apik men ya manuke iki lah. Agung tak ombeni iki mau. Heh, Agung tak ombeni. Anu no. Itu biasa ngombe apa ta? Bir.
jane enek nang nang omah kae anu kae apa jane wen-wen. Wen opo? Wah, mutah manukku wen. Wen. Enek apa re? Enek iki yo anu to, vodka. Turamu mambengi lah. Jo, bir lho. Bir we. Iyalah beralkohol. Ngono ya lur. Urip kuwi kudu urip. Dadi lak wong urip kuwi kudu iso dengan lingkungannya menghidupi mbuh kuwi apa du apa menghidupi ada apa dalam apa ya yang lak ngarani dalam lingkungan. Dalam arti itu menghidupi semuanya. Lingkungan. Nah, dan dengan teman jangan sampai kamu itu melupakan teman kamu yang ada di rumah. Kuwi lak pengen sukses. Urip kuwi penak jane asline. Ki sitok-sitok lho ya ngomongi lho. Ki aku sik apa kowe sik? Ngomongi penonton. Ki apa iki? Pesan-pesan untuk para penonton. Ditembaki terus sampe. Anu sae pokoke sampean opo? Iki kowe sik, kowe sik. Apa aku sik ya? Iya. Aku sik. Ngono ya, Lur. Lho. Urip. Ya judule kuwi ya. Ya urip. Terus ana tambahane ngono. Ya, ya. Urip, urup. Dadi wong urip kuwi kudu iso nguripi warga sekitar utawa lingkungan sekitar. Kowe iso sukses enggak iso mung sukses dhewe. Mesti suksesmu itu dengan orang lain. Ndak ada kesuksesan dijen ndak enek. Pasti membutuhkan orang lain dan di situ kamu harus bisa menghargai teman kamu dan kamu harus bisa menghargai masyarakat yang ada di sekitar kamu. Itu pesan dari saya. Kalau enek. Lah wis kabeh ning ngono. Ora iso kowe kudu enek. Kudu enek beda-beda. Beda-beda. Iya. Wis. Wis. Sampean sik, sampean. Wis. Urip kuwi urup. Lah. Doa terbaik untuk dirimu adalah orang-orang yang ada di sekitarmu. Istimewa. Tidak perlu pintar. Tidak perlu rajin. Yang penting mau untuk berkembang. Hargai orang-orang yang di sekitarmu. Istimewa. Ayo. Urip, urup. Yeah. Dalam artian urip itu adalah hidup, urup itu adalah hidup. Jadi kita kalau mau hidup harus bekerja yang semangat, bekerja yang giat, jangan putus asa. Karena peribahasa mengatakan sepandai-pandainya tupai melompat tidak akan ikut olimpiade. Iya ya kayak enak ya. Iya ora enak no, ora enak. Sepandai-pandainya. Kuwi apik. Oke ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apike manuke ya ampun.